Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala Allah Ta'ala wa kullan naqussu 'alaika min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dalu punika alhamdulillah dalu punika kula kali panjenengan sedaya memperingati Haul Akbar Mbah Sayyid Sulaiman Al-Firgani saha sedaya para pejuang lan leluhur dusun bangsa kulon. Mugi-mugi kehadiran panjenengan lan napa ingkang dados niat hajat panjenengan nyampe dugi ngersanipun Allah bibarokati Mbah Sayyid Sulaiman Al-Firgani. Alhamdulillah dalu punika sampun hadir di tengah-tengah kula kalian panjenengan sedaya. Beliau Kepala Desa Pengalangan, termasuk beliau niki juga pimpinanipun dusun Bangsa Kulon. Beliau Abah Akhyar lan uga sampun hadir wonten tengah-tengah panjenengan sedaya Bapak Kasum ingkang panjenengan mahabbai, Bapak Kasun Mulyono nggih. Nggih, Bapak Kasun Mulyono nggih. Nggih, Pak Kasih nggih. Mboten salah nggih. Alhamdulillah. Uga dumateng Bapak Takmir, Bapak Zainudin, dumateng Bapak Haryono niki wonten tamu saking beliau niki selaku humas ya, staf humas dari Citraland, beliau Bapak Haryono, dan juga dumateng Abah Murtadi selaku guru kula panjenengan sedaya teng dusun bangsa. Mboten kesupen uga dumateng rekan-rekan panitia Haul Akbar Mbah Sayyid Sulaiman Al-Firgani kagem pecinta paguyuban pecinta budaya leluhur nggih. Nggih. Lan uga dumateng Ketua Ranting Nahdlatul Ulama, rekan-rekan Ansor, rekan-rekan Rijalul Ansor, rekan-rekan MDS Rijalul Ansor, dan juga dumateng konco-konco Banser ingkang tansah siap siaga mulai dari awal insyaallah mangke mugi ngantos akhir acara. Mboten kesupen dumateng ibu-ibu muslimat, ibu-ibu fatayat
para bapak, para adik-adik rekan-rekan sedaya ingkang sami hadir, dan juga dari perwakilan Yayasan Nawanata Arya. Dalu punika mugi-mugi sageta sedaya dipun paringi kelancaran dari awal hatta akhir acara punika. Para bapak lan para ibu sedaya, mungkin beberapa saking panjenengan atau mungkin sedaya nggih wonten ingkang tasih derek paham sinten ingkang dipun khawli dalu punika, ingkang keparing asma Mbah Sayyid Sulaiman Al-Fergani. Pripun riwayat beliaunya ngantos dugi dusun Bangsa Kulon. Ananging dalu punika kula boten cariyos terlalu panjang, sepatus panjenengan mangke niku saged gampil nampi lan sebatas panjenengan mangke saged gampil paham. Dados dalu punika kula badhe nyariosaken terkait sejarah dari beliaunya melalui sumber tekstual. Terus mangke kula niki nyariosaken, kula niki mangke maosaken dari tekstual, dari catatan ingkang mencatat riwayat Mbah Sulaiman niku wonten teng dusun basa kula niki dados napa? Ngoten. Semangat dumateng kanca-kanca Al-Banjari bangsa kulon. Mugi-mugi tansah istiqomah nggih kangge syiar. Para bapak, para ibu sedaya, lah niki kula sampun beto tekstualipun. Terus mboten kados biasane dalu punika kula badhe maosaken sumber tertulis sebatas mangke niku mboten dianggap bahwa sejarah Mbah Sulaiman niki adalah sejarah yang ngarang atau dikarang. Jadi di sini ada sumbernya, mangke kula cariyosaken sekedhik niki mugi-mugi panjenengan saged hafal. Dan iki mangke bakal kula paringaken teng ngene panitia haul. Panitia haul dalu punika sebatas mangke saged dados pepakemipun Mbah Sayyid Sulaiman Al-Fergani. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki kula waosaken rumiyin mangke artosipun baktane niki. Dipun simak nggih. Dipun simak sebatas mangke niku mboten salah paham dan sebatas mangke niki saged semerap, oh ternyata sing kholi niku niki. Ngoten nggih. Sargah Sri Menganti Rinasmi. Bismillahirrahmanirrahim. I sakawarsa Turangga Tunggal Wedanata Sasi Kartika wayah terang mengsal giri kedaton sampun paripurna jinecegaken Sri Menganti ngaranya dadi panti pamidangane Ratu Kang Jaya Sri Prabu Satmata. Nuli anatepaken 11 adipati kagem rumeksa tataning praja Giri Kedaton. Mungguing panggedhing utama ring bangsal Sri Menganti jenunjung Sang Pangeran Harya Pinatih dadi adipati kang kapisan mawi jejuluk Syekh Menganti. Sira dadi sesulihing ratu angasta tataning kramaning nagari Giri Kedaton. Nuli Sang Prabu Satmata anepit sira Sayyid Sulaiman Al-Fergani dadi sesulihipun
pinasrahan linggih dadiya panggeding Dharma Hupapati. Siranindhi para nawa Dharma Upapati punika para pinisepuh agami Islam ing saben dusun-dusun ing wilayah Menganti. Dharmadika Sira Sayyid Sulaiman kang ugi pinepet asma Syekh Bongswa. Ya, ada nama Syekh Bongswa. Banjur Sargah Dharmadika Syekh Bongswa setunggal umanun hasrama Darmun Carana hamengku lestarining punjering Mandala Sima amrih panti pamulangan dakwah tinetep madhep maring Allah Azza wa Jalla. Kaping kalih Mamura Wanusa tataning Projogiri kedaton anjagi sambunging saking para kawula ing dusun-dusun marang punjering kadatuan giri supados tataning nagari lestari. Kaping 3 nindhi nawa Dharma Hupapati sira dadi manggalaning para ulama ing saben-saben dusun nuntun laku tauhid amrih nora nilar saka pahugaraning syariat agami Islam. Kaping 2 sesulihing sang Syekh Menganti anampeni sedaya rembak saking para pamangku dusun termasuk niki wonten dusun Bongswa, dusun Randuana, dusun Sidawuhu, dusun Bikit Nyudenta, Muang Iwatu Teas Pakalangan, Pakalangan. Saha liyanipun dusun-dusun kang badhe jinaosaken miyang Sang Adipati. Serat panetep dini dan saksenan dening punika setunggal Sang Prabu Satmata. Kaping kalih sesuhunan Nawa Prabu. Kaping 3 panembahan Tak Lokapala. Kaping 2 Poro Adipati 11. Kaping gangsal Syekh Bantiong. Kaping 6 Syekh Jumat Al-Kubro. Kaping 7 Syekh Ahmad Siddiq. Kaping 8 Syekh Muhammad Qasim. Kaping 9 Syekh Maktum Ibrahim. Kaping 11 Syekh Husain atau Khalifah Husain. Kaping 11 Syekh Raden Syahid. Kaping 12 Raden Hendrosari. Kaping 13 Patih Lembu Sura. Kaping 11 Sayyid Abdullah. Kaping 15 Sayyid Abdul Qasim Al-Baghdadi. Kaping 16 Syekh Waru Anggang. Kaping 17 Kiai Ageng Setro. Kaping 18 sedaya para ulama kadatuan Giri pinetep hing bangsal Sri Menganti Bongswa I sakawarsa turangga tunggal wedanata dening Sang Prabu Satmata. Paham nggih? Mboten paham? Kula nggih mangkane maca niki. Artosipun Sarga Sri Menganti Rinasmi. Jadi niki bagian sejarah peresmian bangsal Sri Menganti. Bismillahirrahmanirrahim. Ing taun Saka
Jadi di tahun Saka Turangga Tunggal Weda Nata niki tahun Saka 1417 Saka menawi dimasehaken ditambah 78 dadose 1990 sangang dasa gangsal Masehi. Wulan Kartika nalika terang bulan utawi purnama bangsal Giri Kedaton sampun paripurna dipun atekaken dipun wastani bangsal punika kalian asma Sri Menganti. Lajeng ingkang dados punika dipun dadosaken pusat kantor pemerintahan Kadatuan Giri kagem raja ingkang Jaya Sri Prabu Satmata. Terus bangsal Sri Menganti niki dipun adegaken tahun 1495 Masehi kangge pusat kantor pemerintahan kerajaan Islam Giri Kedaton dan tempat untuk berdinasnya beliau Sang Prabu Satmata utawi Kanjeng Sunan Giri. Lajeng panjenenganipun Sang Prabu dadi mantuniku Mbah Sunan Giri niki netepaken utawi ngangkat 11 adipati. Jadi waktu tenggene bangsal niki ngangkat 11 adipati ingkang jagi tatanan nagara Giri Kedaton. Dene pejabat utama wonten ting bangsal Sri Menganti dipun panggeni dening Sang Pangeran Harya Pinatih dados adipati ingkang kawitan jejuluk Syekh Menganti. Jadi Syekh Menganti niki nama asline Pangeran Harya Pinatih dan beliau niki juga tasih paman dari Mbah Sunan Giri dados adipati pertama ing wilayah bangsal Sri Menganti. Panjenenganipun dados wakil Sang Prabu. Jadi Syekh Menganti niki dadi wakile Mbah Kanjeng Sunan Giri ingkang anjagi tata krama lan administrasi nagara Giri Kedaton. Salajengipun Sang Prabu Satmata milih lan ngangkat Sayyid Sulaiman Al-Firgani dados wakile Syekh Menganti dipun pasrahi kalungguhan dados pangersaning Dharma Hupapati utawi pimpinan urusan agama lan hukum di wilayah bangsal Sri Menganti. Panjenenganipun mimpin para pinisepuh agami Islam ing saben-saben dusun wilayah bangsal Sri Menganti. Dados wilayah bangsal Sri Menganti niki menawi ngidul ngantos tenggene Kali Kulupang sing sakmangke niku dipun kenal kalian nami Kalimas. Lek ngaler niku ndugi Kali Tangi. Kali Tangi niku sakmangke dipun sebut kalian Kali Gendong. Lek ngeten mriku niku sampai tenggene pundi namine niku Balong Sari, nggih. Balong Sari mangke lek kapan ndugi arah kidul ngetan niku ngantos ndugi sepanjang. Yek ngulon niku ngantos ndugi Kali Lamong. Lah niku batese wilayah Menganti dan niku mangke ingkang mimpin para ulama, para sesepuh ulama tenggene dusun-dusun punika adalah Mbah Sayyid Sulaiman Al-Firgani. Dene jabatan Darmadika punika den cepeng dening Mbah Sayyid Sulaiman kang ugi winasan asma Syekh Bongswa. Jadi Mbah Sulaiman ini ternyata punya gelar nama lain atau julukan nama lain sebagai seorang guru agama di Dusun Bongso dengan gelar Syekh Bongswa. Sama kita di Dusun Bongso berarti dengan gelar Syekh Bongso. Jadi Bongso ini punya guru agama yang khusus waktu niku beliau ditetapkan di wilayah Bongso. Wondene tugas atau adapun tugas dan kewajiban
Mbah Sayyid Sulaiman Al-Firghani atau Syekh Bangsa niki punika setunggal niki babe utawi bagian dari riwayat niki dipun asmani Sargah Darmadika Syekh Bangsa atau bagian tugas dan kewajiban dari Syekh Bangsa atau Mbah Sayyid Sulaiman. Setunggal anjagi spiritualitas lan pendidikan agama Islam di wilayah Bangsal Sri Menganti terkhusus lagi di Bangsa kulon ini. Setunggal amangun utawi bangun lan ngelola pondok pesantren lan asrama kangge ngelampahaken tugas keagamaan anjagi kelestarian pusat wilayah suci atau sima tanah sima supados panggen pawijangan dakwah Islam punika tetep teguh nuju ngering Gusti Allah boten kepleset dateng lindungi. Nomor kali penghubung rakyat dan istana. Tugas beliau adalah memakmurkan semua rakyat Giri Kedaton yang ada di wilayah Bangsal Sri Menganti dan menjaga tata negara Giri Kedaton dengan cara anjagi jalur komunikasi antawise para rakyat ting dusun-dusun kalian pusat keraton Giri supados ketentreman lan keamanan kerajaan Islam Giri tetap saged lestari. Kaping 3 pimpinan ulama lan 9 anggota Dharma Bupati. Beliau dados pimpinan 9 anggota ulama atau pemuka agama Islam dan pemangku hukum Islam ingkang sinebar ing saben-saben dusun wilayah Menganti anuntun umat ing dalam tauhid supados mboten nilar paugeran atau aturan tatanan syariat Islam. Tapi sekawan beliau sebagai wakil Syekh Menganti ini sebagai wakilnya Sang Raja Giri atau Mbah Sunan Giri dan Mbah Sulaiman ini dadi wakile Syekh Menganti sebagai orang pertama di wilayah Bangsal Sri Menganti. Dados wakil Syekh Menganti kagem narimo atau nerimo sedaya rembakan saking para pemimpin dusun kados tengene dusun sing kula sebutaken niku wau termasuk di Bongswa Randuwono atau Randu niki Randu Padangan, kemudian tenggene Sidawungu, Pikit Yudenta dan Iwatuteas Pakalangan. Lan uga saking wilayah-wilayah lintunipun saderenge dipun haturaken maring Sang Adipati Syekh Menganti lajeng dipun aturaken dateng Mbah Sunan Giri. Jadi Mbah Sulaiman niki beliau juga mempunyai tugas sebagai wakil dari Syekh Menganti nerami sedaya napa ingkang dados permintaan dari para ulama-ulama yang ada di dusun dan juga para rakyat yang menjadi rakyatnya kerajaan Islam Giri Kedaton, baik di dalam Bangsal Sri Menganti dan juga di luar dari Bangsal Sri Menganti. Jadi beliau niki menjadi orang pertama yang akan menerima sedaya tamu-tamu ingkang badhe sowan tenggene Mbah Sunan Giri, baik tamu-tamu kenegaraan dari Kadipaten Krian, dari Kadipaten Pundi Japan, dari Kadipaten Sidoarjo, dari Jenggala Surabaya, dan juga dari kadipaten-kadipaten lain, termasuk juga dari Demak Bintoro dan lain-lainnya. Tapi niki Pajang, Joko Tingkir, dan juga Mataram belum ada. Jadi niki tahap awal di masa Mbah Sunan Giri. Jadi beliau niki adalah seorang ulama, min aulia fi hadza zaman, di periode pertama masa Mbah Sunan Giri. Lah di masa niki Mbah Raden Syahid yang nanti itu menjadi saksi niku tumut tenggene Mbah Sunan Giri niki tasik umur 16 tahun. Jadi tasik dereng dados napa
susuhunan atau dereng dados Sunan Kalijaga. Nah, serat panetep atau piagam niki dipun sakseni dening pertama Mbah Kanjeng Sunan Giri. Nomor kali niki susuhunan Nawaprabu atau 9 anggota Dewan Wali. Nah, dari sinilah akhirnya muncul nama Wali Songo periode di masa Mbah Sunan Giri. Jadi karena ada lembaga Dewan Wali 9. Kemudian yang nomor 3 Panembahan Patlokapala niki menteri penguasa wilayah di 4 penjuru Kerajaan Giri Kedaton. Sing sakmangke lebih dikenal kalian nomo Sunan Wetan, Sunan Kidul, Sunan Kulon, dan Sunan Lor. Ndak panjenengan ziarah teng Mbah Sunan Giri, mangke teng kilene makam Mbah Sunan Giri, wonten makam Sunan Kidul, wonten makam Sunan Kulon. Lah, saksi-saksi niki ingkang dados penguat terkait pengangkatan Mbah Sulaiman Al-Firgani niki sebagai seorang pejabat Giri Kedaton di Bangsal Sri Mengati. Lajeng sakmangke setelah kita membaca dari serat niki, dari tekstual niki, kemudian kita analisis. Dari analisis historisnya, naskah niki menunjukkan bahwa pada tahun 1495 Masehi wilayah Bongso ini sudah menjadi pusat administrasi utama dari kerajaan Islam Giri Kedaton dengan mendirikan Bangsal sebagai kantor dinasnya kerajaan Islam Giri Kedaton. Dan Mbah Said Sulaiman niki bukan hanya seorang ulama. Jika dilihat dari teksnya tadi, beliau bukan hanya seorang ulama, melainkan beliau juga seorang birokrat hukum agama Islam yang ada di wilayah Giri Kedaton, ditugaskan di Bangsal Sri Mengati, yang membawai semua wilayah-wilayah dalam lingkaran Bangsal Sri Mengati serta dalam konteks yang lebih luas di wilayah kerajaan Islam Giri Kedaton. Dan juga beliau niki diangkat langsung oleh Mbah Sunan Giri. Jadi beliau niki sah di masa itu secara administrasi, beliau niki diangkat sah oleh Raja Giri Kedaton atau Mbah Sunan Giri. Sembongso niki atau Mbah Sulaiman niki menjadi otoritas tertinggi dalam memutuskan perkara hukum berdasarkan syariat Islam di wilayah pusat kerajaan Giri Kedaton, yaitu di wilayah Bangsal Sri Mengati. Selain itu beliau juga menjadi portal, menjadi pintu masuk utama bagi para ulama, para pemimpin, baik dari dusun-dusun dalam Menganti ataupun di luar Menganti, yang ketika itu akan menyampaikan aspirasinya kepada Syekh Menganti supaya nanti disampaikan kepada Mbah Sunan Giri. Jadi sinten mawon ingkang badhe kepanggih Mbah Sunan Giri, mangke niku kepanggih riyin kalian Mbah Said Sulaiman. Nah, saking serat punika saged dipun titeni bahwa kehadiran Mbah Said Sulaiman di Bongso niki bukan tanpa krono, bukan tanpa maksud, melainkan beliau niki sebelum diangkat sebagai seorang pejabat, sebagai seorang pemuka, pemimpin yang ada di dusun Bongso ini, pada tahun 1490 beliau itu diperintahkan untuk dakwah dulu di wilayah ini. Kemudian pada tahun 1495 saat Bangsal Giri Kedaton ini sudah jadi, beliau ini diangkat langsung oleh Mbah Sunan Giri saat peresmian Bangsal Sri Mengati. Jadi Mbah Sulaiman ini memang sengaja dipakukan oleh Mbah Sunan Giri di dusun Bongso Kulon sebagai pendidik, sebagai pengajar terkait agama Islam yang ada di dusun Bongso. Salah satunya bisa dilihat bahwa beliau itu ditugaskan untuk mendirikan pondok pesantren atau mendirikan sebuah mandala pendidikan Islam di Bongso. Jadi di sini itu dulu ada pondoknya Mbah
Sulaiman Al-Fergani. Diriwayatkan dalam catatan lain, di pondoknya itu ditulis 3 motivasinya: tahalli, tahalli, dan tajalli. Pripun jabarane? Niku benjing mawon. Mangke insyaallah Mbah Yai. Lah kemudian di bagian bawah itu yang paling remen di zaman beliaunya selama beliau gesang. Jadi kata sing tanglet, kira-kira Mbah Sulaiman iki senengane maca apa ya? Kira-kira zaman biyen. Senengane wiritan apa ya zaman biyen? Ngoten. Lah di bagian bawah di dalam tulisan itu yang ada di gapura masuknya menuju ke pondok itu dituliskan hasbunallah wa ni'mal wakil. Sampun apal gini. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Apal nggih? Ayo, coba sareng-sareng kali kula. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sing nulungi Gusti kula pasrah, juragan kula sing nulung kula. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal Mbah Sayyid Sulaiman niki menawi jalur silsilah. Beliau niki adalah putra dari Mbah Sayyid Abil Hasan Al-Fergani. Mbah Sayyid Abil Hasan Al-Fergani niki adalah putra dari Mbah Sayyid Jamal bin Husain sing biasa panjenengan ziarah tenggene Troloyo Trowulan. Jadi diambil urutannya Mbah Sayyid Sulaiman bin Sayyid Abil Hasan Al-Fergani bin Sayyid Jamaluddin Husain. Mugi-mugi singkat ingkang kula aturaken niki sageta ndatosaken pepakeme kagem panjenengan terkait sinten tokoh utama pemangku pendidik agama Islam wonten tenggene dusun Bongso. Sanes punika Mbah Sayyid Sulaiman Al-Fergani. Atus mangkene ditangleti panjenengan saged menjawab. Terakhir serat niki setunggal dipun tandai wontene gambar pendopo. Niki menunjukkan bahwa penetapan ini dilakukan di Bangsal Sri Menganti. Yang kedua wonten kalamnya. Niki alat tulis untuk menulis serat niki. Nomor 3 yang di tengah-tengah niki ada peneng, ada stempelnya dari Mbah Sunan Giri dari Sang Prabu Satmata. Kemudian ditutup di bagian bawah, di sini ada pengesahan dari Mbah Sunan Giri. Kemudian di bagian atas di sini ada hasta brata atau ada 8 penjuru mata angin yang menunjukkan bahwa ini adalah tempat bagi para susuhunan Nawa Prabu atau 9 anggota Dewan Wali Giri Kedaton, dan ditutup pakem nisan keluarga Giri Kedaton di bagian pojok ini. Jadi ini sudah ditetapkan bahwa pakem nisan ini adalah hak cipta dari Giri Kedaton dan tidak boleh digunakan oleh selain dari keluarga dan ulama Giri Kedaton. Maka dari itu pakem ini akan ditempatkan kepada ulama Giri Kedaton ketika beliau wafat, dan itu ditunjukkan pada makam nisan dari Mbah Sayyid Sulaiman Al-Fergani. Di situ menegaskan bahwa beliau ini memang benar-benar orang dari
kerajaan Islam di Kedaton sebagaimana yang sudah kula aturaken wau. Cekap saking kula walakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.